Boyong Semar ayo kocan wah mati dilihat Kelantan Senopati mundaran tamu wis mundur mungsuh Gubang Manis. Ayo Semar, kowe melu aku Semar, ora sah melu wong Pandhawa. Aja nyangga Pandhawa ning nyangga Malaya. Ayo Semar. Iblis. Kowe buta loro. Arep kowe nganggo sandangan sewu kok tutupi gunung sewu ora bakal mari gelem salin ora ora gelem salin ula-ula dawa kowe tak goleki tekan ngendi-endi jebul Petruk kowe dadi Prabu Gubang Manis. Bagong kowe dadi apa? Aku dadi Prabu Gubang Manis. Deleng to, Mas? Ya. Lah kok kowe lunga terus dadi kaya ngono kuwi piye? Ya karepku ngene, Pak. Awake dhewe iki ra melu Pandhawa iki ra ping dadi gedibal. Apa ya salawase Punakawan iki dadi gedibal kuwi pamrihku. Aku golek negara dhewe terus kowe tak jak mukti karo aku, Pak. Aja nganti dumeh Punakawan ku yo dadi gedibale wong Pandhawa. Lambemu aja kaya ngono.
dadi menungsa kuwi kudu mrimo ing pandung ngono. Aja ngame-ame marang bodoh sing ora ngerti kunjungi ayo ning guru kene. Tak petuk nih raja iki kae. Renggo maneh siok malih. Lah kok jenengmu renggo manis, renggo kuwi saka gareng. Renggo manis ngono Pak. Kok dadi ratu, aku pengen duwe negara pengen mukti Pak. Ora mung dadi gedibale wong Pandhawa, ora mung dadi batur terus ning marang yo dadi juragan ngono lho Pak. Rene. Kowe do tak omong. Do tak kandhani. Iki wis dadi kodrate Punakawan. Punakawan kuwi kudu gedibal kuwi udune batur. Pangembating catur ngono. Kowe karo aku ki dudu gedibal, dudu pembantu, dudu wong kere. Ning kowe karo aku kuwi dititahake dikodrake dadi pamompong. Sing kudu nyangga donya iki, nyangga katentremane, nyangga keslametane, nyangga rahayune kuwi jenenge sanggan ngerti apa ora kowe. Sisan gawe nek ewang-ewang kuwi sing resik, ewang-ewang kuwi aja mindun gawene. Diresikke sisan donyane men padha kabeh, men tentrem kabeh. Wah, jaluk pamujimu. Oh. Satrio gedene klewate pun sapa kowe ha? Sapa? Ora kudu sapa. Sapa? Asrobo aku. Ora nrimake Prabu Gubang Manis mati tayo, aku pelakno mati.
Soyoga sifat barat tipu dan kamu dewe-dewe. Madyapada sampun katingal padhang iki, Gus. Sampe nak ngerti. Nggih kaya meniki iki abote Semar. Semar kudu nyangga apa wae sing dumati ning donya niki nggih, Gus. Mergane nek ana apa-apa teng donya sing disalahke mesti Semar. Sing disalahke mesti Lurah Semar. Abot sanggan kula iki Gus, mula sampeyan kula napa niku suwuni sampeyan kula nyuwun bebantu daran kaliyan Semar. Ngewangi-wangi sanggane Semar iki Gus. Monggo kakak nggih. Sampun katingal tentrem Gus. Mugi-mugi sedaya pinanggih karaharjan iki Gus. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap.